Kawan-kawan pesona semangat di atas. Pak Hajat, Pak Hajat. Pencinta li kenyataan ora sesuai karo omongan janji semanis kula tapi nyatane dusta sirah teka gawe ati sunara. Cinta akhirmu gawe lara hati sun hancur batin kesiksa netese banyu mata tuni berak rasa sirah tega hati cinta. Cinta akhirnya mung gawe lara. Ana janji bengen sing duwe teman-teman dari pesona yang punya pohon duit sing paling eman sing paling borak. Ana siapa? Pak Mene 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 sayang lamun akhire sirah milih wong liya. Pacat apa sih sirah kelalen janji-janji waktu bengi apa sih kesibe sirah milih wong sece harapane palsu cintane segitelu kita sih naruh hati wong sejen sing dipilih. Cintane cuma mung gawe lara hati sun hancur batin kesiksa netesnya banyu mata tuni berak rasa sirah tega hianati cinta. Cintane cuma mau gawe lara. Yo Deliana Music ngaplang-ngaplang
karo ati wong sejeng sing dipilih. Harapan cinta di kenyataan ora sesuai karo omongan. Janji semanis gula tapi nyatane dusta. Sirat tega gawe hati sun lara. Dari hati ke hati cuma mung gawe lara.